wabarakatuh. Birdillah, wadi syafaat berusrillah, wadu usana khusayidhar. Ada malam lain, Syekh Syekh Bittin Ahmad bin Hasan Asqalani di Kainaru, Syekh Muhammad bin Umar Nasir Bantani. Bina jadi masyikhinu fitin. Al-Fatiha, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Barusan khusyina rohan bi musyrikin hamba bi wabiyam saharun tema lima duriati. Beliau baik kum bawa hati kum duriati kum. Al Fatihah. Alhamdulillah. Minta syaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iya ya nabi. Iya kalau stay. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal makolatu tawi makolah asamina tukang kaping bolu wal isruna lan rompulo iku an ibni Abbasin anahu temen setuhuni ibnu Abbas iku koladahu sopa ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zata yaumin ing dalem siji ne dina li iblis maring iblis alaihi muga iku ing atase iblis Allah natu ta'ala kam iku piro ahibba uka utawi piro-piro kekasih sira min umati saking umat ingsun. Kala ngucap sapa iblis ai iblisu tegese iblis ahibai utawi piro-piro kekasih ingsun iku asratu nafarin 10 pantan 10 pantan awaluhum utai kawitane asratu nafar iku al imamu imam al jairu kang mlempeng ayat 25 tegese kang dolim li ra'iyatihi maring rakyate imam. Kola ni makola ingkang nomor 12. Pun dawuhaken saking Ibnu Abbas niki nate dawuh Kanjeng Nabi niku nate dawuh teng setunggal dinten dawuh teng iblis niki tangklet kam ahibba uka min umati piro to kekasihmu sing teko golongan umatku ana piro jenenge kekasih ya padha seneng ya jelas kan ngoten. Cuman nggih wong iki gak mungkin jarene seneng iblis nih. Maksudnya manut. Manut kalian perintah. Iblis seneng wonge manut nah. Kola ay iblis terus iblis niku dawuh ahibai asratu nafarin. Kekasih kula saking golongane umat panjenengan kuwi enten sedoso Kanjeng Nabi. Paling pertama nggih menika al-imamu al-jairuni pemimpin wong sing nguasani tapi jair mesti ayat dolim dolim kalian rakyate. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sabane wong iku ndongaake sapa man li dolimin maring wong dolim bilbako ikelawan tetap urip fakot ahabba mongko teman-teman demen sapa man ayub so ing yanto den turagani sapa Allah Gusti Allah fi ardihi ing dalam bumi ne Gusti Allah sekali Nabi dawuh man da'a li dolimin bilbako sapa wonge sing dungakne nek wong dolim dungakne dawa umure ini bako niku dawa umure. Fakot ahab makanya nek tukang nek tiang tuh umur ini ku nek sakit nopo teng lebetnya hati ini ku kerentek nek anjen saya ngotot nek anjen saya lagi anjen ngotot nek tukang nek gitu nggak nih gitu nggak nih mukum ku nopo diparingi yuswo ingkang tuh tapi gak kerentek lebetnya hati
ini ancen api. Fakot ahabba ayu sallallahu fi ardi, berarti gitu yang diku secara mboten langsung niki seneng nek Gusti Allah niku dipun turakani nek dhuwur bumi niki. Nek dhuwur bumi niki. Adul muniku wat busa fi ghairi mautihi. Jenenge dolim niku nyelehne perkara nek dudu panggonane iki jenenge dolim. Niku berarti saged napa kemawon niki. Nyelehne perkara nek dudu panggonane. Nah enten kil niku dawuhaken jenenge adulmu nggih menika at-tasarrufi bil kil ghair bi ghairi izni. Gunane bondo dhuwit sing hak milik nggone wong liya tanpa izin riyen utawa tanpa dipun paringi izin bondo dhuwite nggone wong liya digunani duka damel napa kemawon iki tasarruf fil ghair bi ghairi izni niki nggih dipun arani dolim jenenge wa huwa haramun bil kitab wa sunnah niki haram hukumnya miturut Quran, miturut hadis, miturut ijma para ulama niki haram. Haram. Nek jenenge haram berarti nggih fayakfuru mustahil. Mustahil saged dipun arani kufur nek tiyang niki nganggep niku halal. Makane nggih jenenge perkara haram nek diarani halal nggih kufur tiyang niki berarti. Kufur. Walau lihat batin nih, masih omek wiji cilik ijma'an miturut sepakate para ulama. Tetes ngelakoni niki saged netesaken tiang fasek nek sampai nganggep nek niku halal nggih iso netene tiang kufur. Nopo malih niku nopo jenenge al-imam niku imam niku ya penguasa niku wong sing gadah kepemimpinan tiyang ingkang gadah kuwasa niku ya ayyuhallazina amanu la takhunullaha war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. E wong-wong sing ngaku iman niku ngaku percaya kalian Gusti Allah, ngaku ne percaya kalian utusane, ngaku percaya enek surga enek neraka. La takhunullaha war rasul, aja pisan-pisan khianat kalian kusalah utusan. Wa takhunu amanatikum, terus yo aja khianat kalian amanat sing dipercayane awakmu. Wa antum ta'lamun, sedangkan awakmu niki ngerti nek niku jenenge khianat, ngerti nek niki gak oleh ngoten mesti. Nah amanat ingkang dipun maksud teng ayat niki napa ma utumintum alaihim minaddin wa ghairi. Terus ingkang dipun maksud amanat nggih menika perkara sing dipercayane teng kula panjenengan termasuk agama utawa urusan liyane ghairi. Nah urusan liyane niki nggih termasuk amanat kekuasaan utawa kepemimpinan tadi. Ghairihi sedoyo niki. Kan nggih termasuk kewajiban niki mesti. Terus teng surah Ibrahim niku Gusti Allah dawuhaken la tahsabannallahu ghafilan amma ya'malud dzalimun. Aja pisan-pisan awakmu ngira, awakmu nyangka nek Gusti Allah iku lali, gak merhatekne, gak peduli karo apa sing dilakoni karo sing dolim. Wong-wong sing dolim. Inna ma yu'akhiruhum liyaumin taskhasu fihil absar. Gusti Allah namung ngakhiraken siksane nek dina sing matane wong-wong padha menteleng gara-gara kaget. Gara-gara kaget. Nah, riyen niku wong-wong musyrik niki nek
jenenge ganggu Kanjeng Nabi iki, tentang Kanjeng Nabi lan para sahabat iki pun boten karuan nih, terus-terusan nih, terus-terusan wong musyrik nopo teng kutha Mekah nih, nek ngalang-alangi Kanjeng Nabi pun boten karuan kalian sahabat nih, bahkan ge sampai dipondolimi sing dulur gak dianggap dulur, bahkan sampai akot adol tinukuman boten purun gitu. Adol tinukum boten purun. Wis sapa pok Islam moh. Gak usah tuku barangku nek terus sampai ngoten niku. Wis kito limi yo diani ayo yo sembarang-barang pun. Nek kata sahabat ingkang dipun tolimi saking nemene kata sahabat iki ingkang koyok-koyok niku mboten kiat ngoten. Koyok-koyok mboten mboten kiat. Nah, sementara niku tiang-tiang ingkang musyrik ingkang dolim niki koyok-koyok kok dijarni kalian Gusti Allah ngoten. Dijarni kalian kalian Gusti Allah. Koyok-koyok malah dipenani uripe niku. Nggih mboten dipun siksa nggih. Yo gak loro awake, keluargane yo utuh, bondone yo utuh, malah luwih akeh malah. Jadi koyok-koyok dipenakne diumbar kalian Gusti kan Gusti Allah. Nah akhirnya temurun ayat niki la tahsaben ojo pisang-pisang awakmu nyongko awakmu ngira nek Gusti Allah niku lali gak merhatekne gak peduli karo apa sing dilakoni wong sing tuh sing dolim. Pasti Gusti Allah ngertos sedoyo bakal dipun catet napa mawon ingkang dipun lakoni. Nah, tapi kita ngerti yo nek innama yuakhiruhum liyaumin niku. Ngerti yo nek kalian Gusti Allah niki namung dipun akhiraken sedilu liyaumin teng dinten ingkang motone para makhluk niki bakal menteleng guru-guru kaget nyawang siksane Gusti. Ya siksane Gusti Allah. Dan ini kan sami kalian hadis Nabi yang kandung haken iza aradallahu bi abdihi khairan ajjalallahu al-uqubah fid dunya. Nah kapan nih Gusti Allah niku ngeresane saya teng tiang tiang niku bakal cepet dipun siksa teng alam dunia nih, cepet-cepet dipun siksa teng alam alam dunia nih. Dikei seksa, dikei coba, bin sadar, bin tobat, bin balik. Nah, ngoten. Tapi nek iza aradallahu bi abdihi syarrun, nek kapane Gusti Allah niku ngersakaken mboten sae teng kawulan nih, amsaka an buzudubah. Dosa-dosane bakal dipun simpen iki. Gak disiksa yo gak diapa-apane wong e. Panggah waras yo panggah sugih. Keluarga ini ya bangga utuh dari gula. Hatta yuafiyah bihi yaumal kiamah sampai akhir besok nih. Sedoyo bakal dipun wales dengan yaumul kiamah. Yaumul kiamah. Niki nek tiyang ingkang dipun kersakaken mboten sae kalian Gusti Allah. Sengaja ben kene sing ngiling nih ben gak sadar ben gak tobat. Ben tambah akeh dosa. Dosa ikan sami mboten dewe. Auto inna Allah ta'ala yumli lidzalim fa idza akhadahu lam yuflidhu kan ngoten ay la yanjuri. Gusti Allah niku nek tiyang ingkang dolim niku kadang nggih yumli dijarne. Dijarne sengaja dipun dipun jaraken. Tapi nek kapane sampun dipun siksa dipun gak bakal iso ucul, gak bakal iso slamet. Gantung di paringi seksual kalian dan Gusti Allah. Nah dolim kiambak niki enten tiga nih dari Kanjeng Nabi. Adulmu niki salah satu enten tiga. Sing pertama fadulmun la yaghfiruhullah, dolim ingkang boten bakal dipun ngapuro kalian Gusti Allah. Nomor kalih dulmun yaghfiruhullah, dolim ingkang dipun ngapuro kalian Gusti Allah. Nomor tiga dulmun layat rukuhullah,
dolim ingkang boten bakal dipun tinggalaken, boten bakal dipun jaraken kalian Gusti Allah. Sing pertama, dolim ingkang boten bakal dipun ngapurung kemeniko sirik. Sirik denger sana Gusti Allah kipun. Ini kan kih dolim teng awake kiambak asli tiang ini. Lalu dolim teng awake kiambak. Inna sirkala dulmun atim ngangatan. Nak dolim ingkang bakal dipun ngapura kalian Gusti Allah nggih menika dolime tiyang kalian awake kiambat nggih. Mesti napa nggih keduliman ingkang kaitane kiambake kalian Gusti Allah mawon. Gak enek sangkut pauti karo wong liya. Misal masalah sholat, masalah poso nih kan nggih hubungane namung kalian Gusti Allah. Gak enek kaitane karo wong liya. Nggih gampang dipun ngapura kalian Gusti Allah. Wa amadul mu'allazi la yadrukullahu fadul mul ibad ba'dihim ba'dan niki. Dolim ingkang boten bakal dipun jerni kalian Gusti Allah nggih menika dolimi tiyang nek wong liya. Boten bakal dipun tinggal, boten bakal dipun jarakan kalian kalian Gusti Allah. Iku. Intine jenenge dolim niku kelakuan nganiaya nek padha menungsone utawa nek awake dhewe jenenge dolim. Teng awake iki Mbah. Tapi nggih repote niku ngeten. Jenenge menungso niki watek gawane iki nggih dolim. Repote wateke tiyang tapi ate iki nggih dolim. Sama nek ngertos ceritane napa teng surah Al-Ahzab niku. Inna aradnal amanata 'ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina ayyahmilna wa asfaqna minha. Gusti Allah niku nawakne amanah teng jenenge langit, bumi, gunung, kene sing gelem. Kene sing gelem. Amanah kene ku wau maksude niku. Kewajiban agama utawa kewajiban liyane termasuk kekuasaan niku. Mboten enten ingkang purun ditawani kalih Gusti Allah kon mikul jenenge amanah niku mboten enten sing purun. Wa asfaqna minha bakal dipun dawuhaken niku. Khawatir nek gak iso nglakoni niki. Langit, bumi, gunung niki. Wa hamalahal insanu innahu kana dzaluman jahula kan ngoten. Terus boso ditawani nek menungso menungso ni gelem nanti ditawani nek menungso menungso ni gelem ditewahkan innahu kana dzaluman dzalim tenan mergane napa nek ngomong sanggup iso nanggung amanah tapi sengaja nyanyiane kayak gitu dzaluman terus gitu ya kesel jahula bodho tenan mergane napa nrimo amanah tapi sering lali nglakoni nanti kok kudu tenang. termasuk di kekuasaan niku. Kekuasaan. Padahal Kanjeng Nabi nek dawuh niku al-mulku yamqa ma'al kufri wa la yamqa ma'ad dzulmi niki. Jenenge kekuasaan niki pemerintahan ya. Penake ngoten. Jenenge kekuasaan pemerintahan niki bakal tetep enek masih yo dibarengi karo jenenge kufur niku. Masih yo sing nandangi masya sing ikut campur diki enek wong sing kufur bakal tetep iso ngadek jenenge kekuasaan wala yaqo ma'adul bi tapi boten bakal tetep niki jenenge kekuasaan nek dibarengi karo jenenge dolim sendiri dolim sekali ngenteni berarti sing temen malim nopo mboten kok wonge dhewe mawon bahkan nek enten semisal bawahane ingkang dolim niki nggih durane yo kena niki durane nggih kan nggih kena teng kitab Taurat niku dipun dawuhaken kullu dzulmin alimah sultan min ummalihi fasakata anhu kedoliman ingkang wong sing nguasani niki ngerti
teko bawahane fase kataanku terus kok meneng. Meneng gak gelem ngelekne, gak gelem nyapo-nyapo. Kana zalika dulmu mansuban ilaihi. Dolime iki bakal dipun nisbataken teng sultane ing wong sing nguasani. Masih napa nggih? Kenek dosa niki. Kenek dosa. Wa ukhidha bihi wa ukhiba alaihi. Dijaluki tanggung jawab besok bakal dipun siksa gara-gara dolime bawahan ini wae. Sami-sami dosa mesti wong sing bawahane sing nglakoni iki dosa, dhuwurane sing ngerti tapi meneng ki meluduh. Meluduh dosa. Riyen niku enten wong wedok saking Bani Israil niki duwe omah. Omahe niki pas nek sandinge omahe sultan niki, omahe wong sing gadah kuwasa niki, nek biyen raja ngoten. Omahe pas nek pinggire raja niki. Dadi omah gudi sandinge omah cilik uwelen, sampe gak penak blas niki. Bisa nyepet-nyepeti kan ngoten. Delalah niku ben ditawa gak tau dikene. Dituku piro ae gak dikene. Gak dikene. Wong wedok lelah niki boso pas lunga lek kok dibubrai omahe karo rajane niki di dibubrai lek kok pas lunga niki pas lunga dah boso bali kaget iki kaget delok omahe rata niki kan mulai lunga niki bali-bali lek kok omahe rata langsung ngomong man hadha madari sapa sing ngratakne omahku sapa. Ada yang ten masyarakat ingkang ngomongi nek sing ngrubuh dene iki nggih rajane niku akhire nggih pun akhire lungguh ning ngarepan omahe iki lungguh ning ngarepan omahe farofa atrofaha ila sama nyawang teng arah dhuwur wong edok iki ngangkat sirahe terus ngomong dungone ngeten Ilahi wa sayyidi wa maulaya begitu ana wa anta hadirun duh Gusti kula niki lunga tapi jenengan niku zat ingkang hadir zat ingkang hadir lidoi fi muilun jenengan zat ingkang nulungi teng tiang ingkang apes walil madlumi nasirun jenengan zat ingkang nulungi teng tiang ingkang dipunduli dolimi gak suwi raja niki metu teko omahe. Delok wong wedok tanggone niku lungguh ning ngarepan. Kowe ngenteni apa nek ngene? Omahmu wis kene ngenteni apa arepe? Jawabe pripun? Anta diru khoroba kosrika. Aku ngenteni omahmu ambruk. Nek jarep ngenteni omahmu ambruk. Delalah nggih tenan. Tapi jenenge raja krungu omongan kaya ngoten niku dikira guyon. Jenenge akhire nggih kepingkel-pingkel krungu omongan ngoten niku kepingkel-pingkel. Delalah boso pas pengi tenan iki. Ambles sak wong-wong ini. Omah sak mulo gedhe ini ambles sak wong-wong iki. Iki luwih. Nah boso wong-wong iki padha heboh niku terus enten tembok ingkang boten dere ambles niki tembok ala sak cuwil lho tadi enten tulisan niki tulisane ngeten atazau bidua wa tasdari apa we guyu apa we guyone jenenge donga apa we ngremehne jenenge donga wa mayudrika maso maso la doa niki we pengerti apa sing bakal dilakoni karo jenenge donga tungo kok we ngremeh ne kok we guyu-guyu siha mulai lila tu khati jenenge tungo niku kaya panah sing dicune lek wayah wengi mesti lompo nggih mboten bakal meleset mboten bakal meleset walakin laha amatun walil amati ing kito pun tapi jenenge panah niki nggih duwe wates wektu nggih nek tutuke nggih enten tutuk tutuke
Bakot sya'al ilah bimataruh. Gusti Allah ngersani apa sing mau dilok saiki. Omay ajur nih mas, omay ambles nih kula. Fama lil maliki indakum bakokun. Keenek rojo penguasa sing sak lawase enenek sandikmu mboten enten. Bakal lagi rojo ini utawa apa sing dinduwe ini ya bakal bakal ilang mas, bakal terus kisah ini buatan kok haram masalah dolim mawon. Wong sing nulungi ya haram nih. Nulungi wong sing dolim nih ya haram. Hukum ini haram. Dari kan Nabi man masya ma'an dolimin yu'inu ala dolmi. Sopo wongnya sing laku bareng karo wong dolim tujuannya nulungi nih. Azzalallahu qodamaihi ala sirat. Besok kalian Gusti Allah dilamaani bakal dipun damel kepleset lewat jenenge sirat. Nulungi nih, nulungi. Bahkan ki Abu Hurairah niki nek dawuh ira kana yaumul kiamah, nek kapane besok dina kiamah niku enten malaikat ingkang celuk-celuk, celuk-celuk pripun? Aina ad-dulamah di wong sing dolim. Wa a'wanu dulamah dan iki di wong-wong sing nulungi wong sing dolim. Wa asbahu dulamah di wong sing nyerupani sing mirip karo wong sing dolim. Aina man lakolahum dawatun di wong sing nyepani tintani di wong sing nyepani pulpeni. Iki antut ya. Nyepani tintani, nyepani pulpeni iki kan. Nanti iki dawuh Abu Hurairah niki dawuh Abu Hurairah. Nah termasuk nulungi nggih menika ndongakne dawa umure niki monggo. Nggih, nulungi wong sedo. Ndongakne dawa dawa umure niki sami terang sami. Ngerti nek wong itu lim kok malah didongakne umure dawa ya wis. Dadi padha karo nulungi. Oh, nonton. Ya niku nggih. Napa? Sing repot iki wateng niku lho guru-guru. Dadi angel wong kudu ngempet iki. Kudu ngempet. Ndak riren kan nggih. Ana dhewe kan jeneng iki jenenge swarga niku ya siki wetengene dihubungi karo perkara sing gak disenengi kan ngoten. Nah, perkara sing gak disenengi niki ya enek kalane meksa ya enek kalane ngempet. Termasuk ing ngempet keduliman niki wae. Niki dolim iki gawane wong. Wong ya dhuwit pengen ya dicupuk wis sampe ya. Jadi ini dolim, ini apa-apa gawani yang jen, gawani tiang ini gawani tapi ya ini wong sing betah ngempet, ini sing ora kan kota sing betah ngempet, ini sing ora gawan man da'ali dolimin bilbako fakot ahabba ayyul sallam fi ardi wallahu alam pun ya tiba-tiba dengar akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.